dalu Mas Dodok nggih. Pak Minto Darsono luar biasa. Saged panggihan melih kalih panjenengan nggih Pak nggih. Istimewa dalu punika tenggene Desa Pakis Durenan Trenggalek. Alhamdulillah pepanggihan langsung kalih piyayi mriki. Kali Mbah Lurah, Mbah Agus Mas Hari, alhamdulillah. Napa mulai nembe dugi mawon pasugatane lumintu banyu mili, kula kopi didamelke kali Bu Carik lho Pak wau. Nggih. Matur nuwun lho Bu Carik, kopine jenengan piye? Piye, Mas? Kuwaite ra kaprah. Bu Carik ini sangat paham dengan sikon. Nggih, leres Pak. Berhubungan banyak sekali orang yang terkena diabetes, mula panjenengan digeke kopi sing pahit. Lho kula mboten kenging diabetes. Antisipasi. Oh, antisipasi mboten masalah. Ning tujuane asline mboten niku, Pak. Tujuane dagelane saking tebih, bilih punapa kersane mboten ngantuk, tambah padang ora kuwi. Lah mboten niku pripun to? Ngirit napa? Ngirit gula. Lho kene gula kok ngirit gula pripun to jenengan? Wah seneng sanget Pak nggih. Bombong manah kula panggihan langsung kali masyarakat mriki luar biasa. Niki jenengan bacutan apa saking Bojonegoro? Saking Bojonegoro Pak wau. Iki dimonitor langsung karo kanca kades sing saka Tuban. Oh saking Tuban. Sing saka Desa Widang ki mau pas WA aku. Mbah, saya lihat langsung oke aku ngono. Mirsani saking live streaming. Nggih sembah nuwun. Mbah Lurah sing sangka Dampit sing ndek mben kula jenengan teng mriku niki nggih langsung ningali. Dampit Malang. Dampit. Walah nggih sembah nuwun sampun mirsani. Mbah Lurah Mat Salim. Nggih, Mbah Lurah Mat Salim saking Tuban nggih Mbah Lurah. Kowe nyapa kok colak-colak iki jane pacarmu to piye aku iki? Lah gak mbok cak omong kadung gowo cangkeme. Sering ngomong kok piye? Nggih no. Kancane sing ngomong kamu ora ngomong dhewe. Dhewe sing ngomong dhewe. Ndak ngomong dhewe. Lho. Karo sapa? Yo, sing mau karepno piye to, Mas? Omong-omongan. Omong-omong. Tegese ngomong dhewe iki kuwi ngomong nganggo tutukmu dhewe ora nganggo tutuking kanca, tutuking liyan. Nggih. Paham ora? Paham. Lah sing mau karepno piye to, Mas? Mari awakmu aku ngono. Oh, gantian ngomong kali Pak Dalang Pak Minto. Awakmu pengen. Ya pengen. Nyuwun sewu, Mas. Kabeh kuwi nganggo aturan, Mas. Ora langsung ngangger ae. Alah wong ngomong kok nganggo Pemerintahan desa pakai aturan. Karuan apa pemerintahan desa? Loh, semua itu harus diatur. Kalau tidak diatur akan hancur, Mas. Harus pakai aturan dong. Piye kuwi? Ngene ae, gampang-gampangan. Kok ngertir ganti, aku mundur awakmu maju. Ngomong ngendikan ngomong kali Pak Minto. Tir wis ngomong. Tir wis ganti lagi ngoten nggih Pak. Ya, kersane napa Pak? Mboten silih gencing ngoten lho Pak. Ya, ben runtut. Nah, ngoten lho, penak. Alhamdulillah Pak, pokoknya nderek bombong manah kula dalu punika ditimbali mriki sowan teng gene Desa Pakis nggih Pak nggih. Dalam rangka bersih desa loro-loro gawe pengetan dina Kamardikan RI yang ke-78. Betul. Luar biasa peringatan RI yang ke-78 meriah sangat. Napa melih niku napa diisi dengan lomba-lomba Pak. Pancen warga masyarakat Pakis iki jelas iso ngisi woing kamardikan. Kekompakan, kegotong royongan, kebersamaan, kebersatuan kuwi terwujud ning Desa Pakis Durenan. Leres luar biasa. Wah, seragame panitiane padha kabeh. Sami sedaya sarimbit Pak nggih. Ya. Kowe kok meneng ae dul. Nyapa aku kudu tir. Lah jere pengen omong-omongan bagi pinake. Tapi aku rung kudu tir. Tir mbok atur to, Don. Lho ya ora ngono kan wis nek aku wis omong suwe awakmu ndak gage tir dadi wis enek gantine meneng ngono lho, Mas. Tir. Nah, ngono, Kang. Oh, tir kok telat ya apa ana to piye kok. Tir. Cuwepet men ta? Dalu punika sedaya masyarakat mangempal mriki Pak mirsani wayangan ringgitan sedalu natas nggih Pak nggih. Dalu. Dalu nika nandake napa Pak? Bahwasanya masyarakat guyub tir dadi masyarakat mriki nu tansah guyub rukun. Mongko ya wis karti semua. Pinangge bagya mulya hayam ayem tentrem. Lah nyapa lho. Pak Minto ki ngoten mboten nengahi blas. Jenengane sebagai sesepuh kedahe nengahi, Pak. Aku ki wis rumangsa lan ngrumangsani wong sampean iki ya kok omah budal wong loro. Terus asine lek ya wis ditotong kok lek arep ngendikan ki kudune kepiye ngopo kok dadake yel-yelan. Oh, tidak bisa, Pak. Tidak bisa. Saya berdua bareng-bareng tapi Pak. Tapi kalau masalah prinsip saya tidak bisa kalau disampingkan dengan dia. Karena kita punya prinsip sendiri-sendiri. Hidup sendiri-sendiri, keluarga sendiri-sendiri. Kita cari makan sendiri-sendiri. Oke. Dadi ning panggung ku dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe, Pak. Ngoten lho. Dodok dhewe. Nggih. Omah dhewe. Dhewe. Dalang dhewe. Dalang dhewe. Sinden dhewe. Oke. Aku ya siap lek cak dhewe-dhewe. Oke. Lah terus mangke sing bayari sinten? Ya ora ngerti mu dhewe-dhewe.
Piye mat iki penake? Ora tak pikir. Lho, oh berarti teng mriki awakmu silaturahmi ngraketke paseduluran, mboten mikir bayaran. Sapa ngomong? Ya mikir. Bojonegoro Trenggalek. Lah maksudmu piye? Gak tak pikir ki maksudmu piye? Alah wis kadung macak munggah ngene apa ya ora dipikir karo panitia. Tenang ae awake dhewe. Iya nek diparingi. Lho, ya njaluk. Gak Bari diparingi. jenenge ndremes kowe kok omonganmu. Jaluk ki yo le siap yo ya enak. Nggih. Lek ora enak coba. Yo tinteni. Lah nek tinteni ora teko-teko? Yuk. Betah-betahan, Cuk. Sing betah. Kok iso betah-betahan piye omongan kok ora cetok lho kok betah-betahan kok. Paling gak teng mriki nembe sepindah, Pak. Menawi sedaya masyarakat mriki dereng nate ngertos awake dhewe lho Mas nggih, dereng tepang. Lho, kowe kok kepedean wong rene lho lagi pisan iki lho Mas. Iya, aja sok pede lho. Lho, Ngerti pede apa? pede percaya diri, Pak. Ha? Lah napa? Peteng dedet. Wah, anyar neh iki pede menika peteng dedet ranten lampune. Peyo. Lho, orang itu harus optimis. Optimis tapi kan lihat situasi, Mas. Kalau Anda belum terkenal atau belum dikenal masyarakat mriki jangan terlalu kepedean. Apa kok? Apal kontile. Yo ditepungke Mas, arep kepiye wae. Ya. Warga masyarakat kene iki kan urung tahu karo sampean dodok sing endi, komet sing endi, Nah. ya dikenalke. Kula iki sing ra disrek ati kula iki wau nembe ajeng minggah mriki lho, Pak. Apa? Lah bapak iso nyeletuk ngoten. Dagelane kaya bom, Jen. Ancen yo gedhe kok. Lha apa mangsamu iki langsing. Lho, kok pripun to? Kula iki sampun Ki piyayi iki lek ngene iki biasane iki cilik. Ya, niku lho. Lho, nggih, ancene nggih. jenengan ampun bahas masalah cilik, Pak. Cilik mboten cilik niku urusan pribadi kula. Tapi Mas cilik, cilik napa ta, Pak jenengan iki? Cilik pikirane. Alah tuh. Alah tuh. Kowe aja ngompori lho Mas, kowe iki aja ngobong-ngobongi lho. Aku seru. Lah apa Saya kira percaya maksudnya? tekono Pipit. Pit. Piyayi iki lek gedine ngene iki biasane cilik apa gedhi? Ya gur pantesan ngono wae. Pun leres ngendikane jenengan, Pak. Mboten masalah jenengan ngendikan kula cilik. Cilik-cilik aja tapi cilik sehat urip. Lho, timbang gede klimprak-klimpruk mboten kiat napa-napa. Lah kowe sing gak pengalaman. Lah nyapa? Saiki obat mumbruk wae kok. Lho ku tuku 7.500 dilapno ser dadi. Apa iki tak tapuk iki. Mencik. Wes dikenalke kula dipancing ngono wis terus bablas. Lah jenengan sing marahi kok marahi Lah kok. tak ngono kan ya takon ngukur jane lek Pak Minto muni ngene iki ketoke pantes apa ora. Ora pantes no. Kowe ngenane klokor nggih cilik tenan kok tiba. Lho, Napa to sing dikur? Aku balik rono neh to. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyuwun sewu gebel kamardikane panjenengan kula ndereng ngadeg teng mriki menawi dereng tepang kula nderek tetepongaken nami kula Dodok kula mijil saking Bojonegoro nggih Bu nggih Pak. Mbok bilih panjenengan nate tindak dateng Bojonegoro dereng ngertos Pak Lurah Bojonegoro nggih menika kula nggih rakyate nggih Pak nggih. Kula biasa ngeter surat undangan, surat nikah, akte kelahiran ngoten kula. Alias kula menika tangan kananipun Pak Lurah. Ketibal lho. Kok iso gedibal kuwi omonganmu sing genah lho Lah Mas. ya teko ndi kok. Wong kok nek omong kok ora dipikir dhisik kok ngendhok kancane kok gedibal ki nyapa lho kok. Saya itu di sana sebagai tangan kanan Pak Lurah. Kalau tidak ada saya berarti Pak Lurah tidak punya tangan kanan, Mas. Tapi di tangan kiri. Tangan kiri digawe apa? Lho penting lho iki. Pentingnya ning ndi? Nek operasi mesin ya Operasi mesin apa? kabar kok kamar mandi kalau Wong kok ngino, kowe dhewe kono ndang tepungan dhewe kono. nyapa aku kenal anak. Lho, Piye kok ora kenal? lha iki lho wis kenal aku kabeh. Lho, Kowe iki mbok aja takono. Kok tak takono nek ora Wis to kenal. takono. Nyuwun sewu ingkang teng ajeng mriku, sedaya kemawon menika sampun tepang kalih Mas niki napa dereng Bapak Ibu? Kompak ta? Dereng ngono kok. Lho, masa dereng. Ana sing kene dok iki apal kabeh CS kabeh. Mosok. Takonono. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang teng mriki nggih sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Ya ta. Masalahnya ngene Mas. Dengan ketenaran panjenengan Mas Komet itu penganggepe warga masyarakat Pakis Ndurinan ki jenengan ki ganteng, resik, gede dhuwur, merusuh, gede dhuwur. Lah ternyata kok kaya ngono. Cilik ipel. Tembung ya ternyata kok koyo ngono ki gak enak lho. Berarti wis merendahkan Anda. Jadi sesuai Mas. Lah sesuai lah kula niku kurang ganteng pripun? Sama jenenge sapa? Komet. Tambahane sapa? Amin. Lah iya. Komet Kelamin, orang yang sangat sudah viral terkenal. tenar akhire. Kowe nek gak gara-gara kelamin kowe ora ngarah iso mbangun omahmu. Lah, Tenan kuwi. Omahmu jek ndoyong rono ndoyong rene. gara-gara diluncing neng Kunir tahun berapa kemarin, Tahun sebelas. sampean sik pasangan karo si A, langsung diluncing. Inilah pelawak yang akan naik daun. Siapakah dia? Komet. Terus tak tambahi Kelamin aku ngono. Iya tapi tambah ra kajen. Lho,
Ora kajen piye lho, Mas malah tenar kok ora kajen piye. Aku lho anggere mulih anakku nak nyeluk yo manmin ngono. Manmen piye? Lagi mulih min ngono ki. Gak tau nyeluk komet ora tau. Lah piye ngono kuwi awakmu sing marahi piye kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Bocah kaya katon bates ora gowedi. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye to ki? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi. Lah dalah terus Iki mbiyen boleh ngaji ning ngendi? Kowe ngajimu ini aliran sesat ketoke kowe iki. Lho, iya bener. Bener kok ndi wong kowe omonganmu lho ora bener kata-katane. Sing kliru ndi? Lah kuwi kok sok salamu bolak-balik iki piye to Mas? Sing bener. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Wah, kurang abiat ya. Kok kaya asu juguk nggih. Alon ya krungu to Mas kula. Nggih ngapunten kurang abiat. Anbiya kok ambiya piye to? Anbiya. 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 Ya. Anbiya. Ama apa tuh? Kok iso terus mau sumuk guri. Derek ditepangke Bapak Ibu nami kula nggih menika komet. Nggih. Amin. Satu lagu buat Anda semuanya. Opo kok satu lagu? Wis ta trewet ya. Aminar. Walah. Sik, lek nembang dikancani kok suamar kuwi suarane elek. Alah mboten usah. Lho kancane malah elek. Lah. Mboten sasam. Kancani sik. Mboten usah. Heh? Mboten ngejel. Duh, Sik. iki Pak minta lho, sesepuh kok manut awakmu to. Kowe manut aku apa kowe kono aku manut kowe? Kula kinten iki. Niki jenenge diatur niki Pak, jenenge kinten niki diatur niki. Kurang ajar. Ora iso suaraku ora kaya Pak Minto kok kula kinten aku. Sak berebetan meh padha. Ora iso, awakmu tetep ngene. Rebetan dengkule kuwi. Ngapunten Pak Minti. Pak Minto. Lho Pak, Pak. Jenengan njambak aku mas. Batal 2 kali kesalahan. Anu kali Pak. Kula nek ngeten iki sosolen dadi Sosolen gak sowolen pisan kowe. anu salah ucap ngono. Dagelan kok 2 kali salah Pak, potong 1.500.000. Bukan hanya potong perkara bayaran, Lah, nyanyi apa? tidak boleh dengan musik saya, harus dimusiki dengan cangkeme dhewe. Bosok kowe cangkemmu dhewe kowe. Yo, ndang. Wah, Bang. Wis to kono jajal. Iya to yo. Yo elek yo. Yo kowe macak melas ben Ah, coba nembang karo dimusiki dhewe. Ayo, ndang. Salahmu nggih kesalahan. Musik tuh. Aku. Yo, bola-bali repot koncon neh iki koso. Lho iki nyatane ora oleh campur sane lah. Yo, ndang. Jalannya mutit. Yo ora mati. Ngene nggowo barang nyapo. Lah mari kowe dhewe sing gawe kesalahan. Pak Minto iki tiyange dono wewe lho, Mas seneng bersedekah lho. Iso medhit piye to kowe iki? Ngaku apa-apa kowe tak wehne, aja meneh kok bondo dunya awakku tak wehne kok. Ayo wis elek. Lho kok wis elek piye lho? Yen sik Ngece jenengan oleh to, Pak? Nggih to, ngino jenengan. ganas ya wis. Ya ayo tesik gagah gede bediksa kok ketemu. Nyambut ki Pak. Enggak, karo cangkem sik. Modit. Golek wis ketok apik tak musiki. Yo, aku piye iki? Yo lek ngantek apik, iman-iman musikku. Deng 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 deng. Oh, ngono. Deng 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 deng. Deng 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 deng. Musik opo? Deng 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 deng. Tunggu musik ora leh tinggu. Deng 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 deng. Toh, Pak Minto. Deng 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 deng. Jalan piye? Dermemel lagi lho jane nyanyimu kapan lho kene wis kadung mulai Lah Pak Dek iki nyanyi butuh nada lho, Mas. Maksudnya kita iringi sik ra masalah kok nek kepenak lagi diiringi musike Pak Minto Tes, ngoten lho. tes, Mas. tes dites. Tes cek ngoten lho. Orang itu Aku samar kula lek kapian musike. Wah. Iki alus ning sombong iki tak kandhani. Nggih. Ya wong ki sok sombong barang. Oh ngeten. Iya, engkres ki penting. Kanjak tangga kula engkreh nggih geblak nek Lek tanggamu, mriki mboten. kene aman. Mergo dekengane pusat kok. Wah. Angger barang nanggap ngono. Pusat. Lah pusat piye ta kowe iki nyanyimu ku lho kapan to, Son? Lah kaya ganggu ae. Teng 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 teng. Habibi. Apik, terus ditipu kitok wae. Udah Mas Teh. Iya toh. Habibi, awakmu harus sinten-sinten kan gak oleh nganggo musik. Engko Mas Dodok sing nipungi, aku sing ngebasi. Oke. Ya. ha. Bareng-bareng mawon, Pak. Iya. Nek kok bakal. Oh, lek bareng ki penak, lek dhewe-dhewe ndak penak. Oke, susah nek dhewe-dhewe. Apa kuwi? Lho, piye ta kowe iki? Oh iya iya. Monggo sedaya sendirian kompak sareng-sareng nggih. Ya.
Habibi Jeng jeng jeng. Ngerti nggih, Pak nggih? kompak. Kurang kompak nggih. Nah, lah kan awal to, Mas. Dikasih contoh kok. Habibi Jeng jeng jeng. enak to. Kemarilah Jeng jeng jeng. Ya salah. datanglah padaku. Jeng jeng jeng. Iki yo jang. Nak datanglah padaku, meneng gak usah. Oh, mau bilang dong biar gua paham. Udah lah nggak ngomong ngono. Lagi musiknya ibu ya, Mas. Habibi Gak usah. iya goblok. Oke. Maksudnya Habibie jeng jeng jeng. Datanglah padaku gak usah. Oke. Ngono lho, goblok. Ngoh cengok. Habibi Jeng jeng jeng. ngono. Datanglah padaku. Gak usah. Nyanyi dhewe to, weh. Wis gak nyanyi gak paten wis. Wong kok nesunan mbok yo eling dawuhe para sesepuh pini sepuh. Enek dagelan winginane aku gandeng Pripun? pas nembang, Nggih. dhek mutung wis gak usah nyanyi ndak padaan aku. Langsung ndak iso tangi pucet. Lho. Wah, berarti kena azab, Pak. Ayo nyanyi. Ucet lho kowe kena azab. Nyambut musiknya nggih, Pak. Hah? Nyambut musiknya sekedap mawon nggih. Sik to jajal sak lagu kaya ngopo. Sing ngebasi aku wis penak to. Tak sili cangkemku. Lho, base enak ngono ora penak belas. Nggih dites to base kepenak napa mboten. Ngono lho, Aku Mas. paham niki dangdut lawas kok. Lho, Pak Minto niku napa mawon saged. Contone jajal ngebas apik piye? Mansur S. Ah, Sakit Pak ngebas? iso jajal. Ayo. Sik, contone ngebas piye contono sik. Nik kurang kenceng niku. Sik ta. Kuwi bas pontut. Kok suarane pontut kuwi jupet to. Ya, Saged nggih, Pak? iso. Nah, nggih, yo. Yo, kono sing nipungi. Oke. Tol cae nak cae catul tul jare banyak dong itajul kari iso ya Apik no. bayaran 50 lho kok 50 wong kene iki cek njaluk bayaran kono kok so wong bas mau bung Tapi nek ora ngerti laras ya ora penak lho. Oh, kuwi lagu lawas to, Mas. Iso. Yo iso lagu kuwi iki. nah kuncine dekno oke Tul jae nak, jae catul, jae akuntul jare banyak, doke bajul kari siji. Godhong sawo, uwae ya sawo. Nek wis sawo, hayate ya sawo. Setrum entek, Cok, setrum. Dengan bas nopo kodok jadi kaya rending. Wes nganggo ketipune kono Mas, ben kersane penak. Yo dadek kok coba kaya ngapa mulai kita api tak gandenge harus sindenku. Tipung mawon Mas. tepuk sampai mau tol Yo. Dah, sik. Yo. lagu Ora jalur musiknya piye to ra cekno. Anu Mas kendange mawon. Lah, ngono Kendangan lho. mawon. kendang mawon Berarti liyane gak oleh muni. Liyane meneng sik ngono. tol jae nak jae catul jae ci akuntul jare banyak Doke sidul kari siji. Asik. Jae nak jae jatuh jaiman. Aku turung lincak ngerti-ngerti susul prawan. Prawane pancen ayu, njaluk dhuwit 10.000. Wene. Dheweke seneng karo aku. Lali bacute. Ayo Pak Minto. Wis kepenan kono. Kita nggih gorong-gorong kowe. Alah patine lali kok kepenan kono napa? lali
ya. Kompo napal jenengan iku napa? Bangga hafal. Lha iku lek versine jenengan. Lah niki versine Komet benten meleh, Pak. Ngoten lho. Gak aku gak nyanyi kuwi. Lho, gak nyanyi piye wis Dintai dalange. Lho kok tintai lho. Amin ora, Mas. Yo. Kok tintai meleh. Kau bagaikan Jing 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 jing. Pun ganti lagu. rahwana. Mbak Munjung ngadeg kok Mbak Munjung. Damping ono, damping ono. Mencuri Karo Mbak Lilis. Wisinta. Wah, ini pasangan yang sangat serasi. Dari Nah, yang sarungnya kuning kalangan kabeh. Suci kelaminnya. Apapun Iki Thomas. Iki ono paramu lho. Jarine senengane Pak Minto. Senengane Pak Minto apa jurusan? Lah kaya karo kuwi yo kelamin metu kok yo. Sorone kelamin dhewe-dhewe kok nggone kok Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Gimana kabarnya? Ya lama enggak Duh, ketemu. Ya alhamdulillah. ampun. Baik loh Mas kabarku. Kamu gak kangen aku? Aku kangen bingit sama kamu, Bre. Aku juga kangen bingit. Iya. Kamu gimana kabarnya? Baik? Aku sehat, apalagi Alhamdulillah. ini loh namanya keluarga yang serasi dan keluarga yang seromantis. Selamat malam Romantis. sayang, apa kabarnya? Kelainan toh bojomu kelainan. Asine Sehat ta nggih? Sehat. Kok ngoyo tak ape ngomong Ngene lho Mas, sampai pasangan iki sing langsung gabah Nah, semana oh, langsung wah. ngono lho. Sekarang yo ngono lho, Bro. Selamat malam Mbak, gimana kabarnya Mbak? Ya Aku Mbak. baik sekali loh Mas. Tuh tak tampi 50 di jero kono. Ora iso mbok kira kerupuk tetap Ya kuwi ya, telaten ana kuwi. Tlateni, ndang kono lho, kaya aku mau lho penak. Telaten piye gorokane dol kok. Gorokan dol piye to? Kuwi mari gorokane dol kuwi mari engko didilat. Nggih. Dilaten. Ben mari. Iso. Gorokan. Iki lakon apa nganggo dilat-dilatan barang? Lah ben mari. Sehat ya, Mbak? Sehat. Ah, nggih nggih. Ngaturke napa dumateng masyarakat Pakis? Monggo. Enak. Ya. Ya, ya. Iya, ya engko tak. Ya engko tak anu. Kuwi piye to, Mas? Iki piye to? Ki lho njaluk. Njaluk piye? Apa Apa kuwi? Ali-ali. Lho kok pikirane. Mikir aku ora ali-ali lho, Mas. Apa? Mbah kok kaya ngono kuwi lho kok. Lho iki lho nek diurusi keluargamu piye? Lah iki nek tak jak nyanyi apa ya iso. Pak Minto. Hah? Niki nyanyi napa tak? Ditekoni kuwi nyanyi apik lho, bener gagap ning lek nyanyi apik lho. Oh. Jajal mek dites suarane piye? Bisa nyanyi nggih. Kendang dok, kendang dok, kendang dok, kendang dok. Tak tuh, tak tuh, tak tirukan suara saya nggih. La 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 la. Ya. Melayapi, melayapi. Mesti woro ngono kuwi wis apik lho Mas kuwi. Lekas metu suarane kuwi. Iya, ini hampir ini. Kuwi kudune dianu Mas, apa didengke dadi ben suarane metu ngeden. Diajari ada penekanan ben metu suarane. Lah yo nyapa ngurusi pasanganku? Iki tak urusi dhewe. Ya wis ra ngurusi yo Mas, Lah, kene iya. Mas Dodo, aku sayang aku pangkunen Mas. Alah sing ngengkres ngono ki paling yo ora iso nyanyi. Bisa, ya pangku Mas, pangku Mas. Sini Nek lho lek romantis rumah tangga ki sawangan. Lho, terus lho. Lungguh ae dadak ngene dhisik. Walah, lagi pas pusat Kok pusat toh? Maksudnya Yo pusat. gacekane bangga penak dagelan iso ngrungkang rangkul sinden. Lah jenengan yang ngrangkul gebok niku penak ta. Wis ora ngara protes. Ora resiko bisa anu. Nah, di rumahnya ya oke tenan. Mat, aku iso. Oh piye jajal iki? Lho, piye ta? Kayak nyanyi ya. Kayak baik kayak mau. Oke, langsung duduk. Asik. Yo, pasangan serasi. Ini dia pasangan 2023. Ya. Piye to iki cahe? Hah? Ini. Walah, dianggap tuku kethek anyar ngono. Maksudnya ngene lho, Dik. Ngene lho tak kayak contoh sing apik. Kayak keluarga. Sayang, sini sayang. Oh sayangku. Ya puter seret set, langsung set, set, langsung cekel cekek set. Ngono lho Mas. Sing zat. Ngono lho Mas. Halo sayang. Aku yo pangkunan yo Pak Dalang. Limbuk njaluk pangku limbuk. Walah, Aku yo gandengan. napa kadang Iki Pak, Lho. kleru. Sono Pak Abang kok nang ngodumu ya Abang kok.
Lah aku nak karo kene apa ya ora urusan iki. Kaya sayang, apa kabar? Baik, Mas. Set. Mbak. Tumbas kethek teng pundi, Mbak? Asu kok, Le. Ora kethek. Ngono takon. F Mas, F. Sreng. Dengaren tuh. La ilaha illallah. Lah aku lagu kuwi. Bang. Lagu sing romantis. Ya. Kok lagune wong mati. Ora sayang, ora. Padahal aku ngono kuwi. Lah isi. Jarimu cinta karo aku. Ya cinta banget to, maaf. Lah kok la ilaha illallah ngono? Ngetes uruk luguranku serak apa ora. Ya. Wis lah ayune cantiknya. Hei, iya, kuwi lho sisaku. Oh, gayane. Mantanmu. Lah anak sing cilik kedua iki sapa nek? Mangsane kok bagus-bagus kok. Wong piyayi disawang kaya cok bakal. Ya tapi aku anu lho Mas karo sampean dakno kae yo menyesal, lho sing cilik ora nek ndase. Lho, kae tak pangan. Lho bocah kok ndase mbok pangan iki piye to? Kaya nek ora piye bocah nek ndase. Situ ora. Ngomong. Sik Mas, saiki nembang aku sing apa? Iki sesuai dengan pundutan ana pundutan podang kuning. Podang kuning. Digarap sak romantis-romantise. Oh ngaten cocok Pak, cocok. Kangge bawa? Bawa. Bawa ben balung. Bawa kersane balung. Dadi Kene nyuwara. ade peragaan. Yo, jadi romantis endi? Lilis karo Dodok, Mbak Punjung karo Komet Kelamin. Jajal, romantis sing endi? Komet tok no, Pak. Ora dhewe kelamin. Mboten sauni iki. Nggih, komet tok mboten mawi kelamin. Nggih. Ben disenani bojomu. Lah aku lho. Nggih ngangge kelamin, Pak? Ngangge mawon. Lah iya. Heeh. Mungkin mboten nanti. Dengan cak komet kelamin ya. Oke, nggih. Sinten riyen? Lilis dhisik. Ya pas. Bawa coba. Sing romantis. Iya, Dik, wis to. Penak-penak usahaku. Nadyan wujud emong ngapaksi. Ini lho romantis. Kaya kuwi lho, Dik. Sawangan dia geng-geng kaya kethek. Kaya kuwi lho. Kaya ana lintang lan rembulan. Endi Mas? Tero kok matane. Wong kasmaran iki kaya-kaya ing khayal. Tai kucing rasa sogelat. Mau aku gak mangan dhewe sampean tai kucing goreng kok diloni kan ngapa? ibarat Oh kok, iya ibarat. Mas. Ya maaf ya sayang. Lihat itu bintang dan rembulan. Lihat kita kelihatannya iri dengan cinta kita. Oh, itu ngono ya. Itu dia di situ juga ada beruk Mas. Eh? Kenapa ada bidadari tapi yang di sebelahnya itu beruk? Iya, beruknya itu ada di samping sana. Iya. Kayak aku. Itu bukan beruk sayang. Apa itu? Itu ketek tetangga. Oh gitu. Iya. Diteruskan sayang. Itu toh keteknya. Ngrasa njaluk mesra kaya tanggane. Ganti. Lonjo sesasi 100.000 kok nggih. Aku brambang-bang beras. Kok njaluk mesra. Lah engko yo mangan melu marang tuwa to. Kok yo santai lho, santai Mas Rao koyo kene yo. Kak, Sayang, mah lihatlah lowo. Lowo nutul ndasmu iki. Yo coba ora romantis yo diungkuri wong pancen belanjane ora cocok. 100.000 mungkrang-mangkring. Materialistis. Omongane ra enak. Iya, 100.000 mungkrang-mangkring sini. Lah kuwi yo kebutuhan kok. Salahe kono yo gelem. Penak. Lah nggih. Lemora kok. Gandeng bojone. Lah iya, biar tak gandeng. Aku tak marah. Mbak. Piye, Mas? Badhe nyuntekno mbae nggih. Nggih. Digandeng. Arep mesra iki lho. Tak kira apa disuntekno. Suntekno. Tekan Yo, Mbak Punjung. Halo. Dah. Mesti ya Pak Winto. Dah, ya. dah. Tapi kan melek kabeh. Tapi kan hatiku terus berdebar toh Pak. Saya ndak ngurus dengan hati yang berdebar, yang penting tujuan saya melek kabeh. Dah. Ya, kaget aku. Kaget kok telat yo Pak. Mas sing kaget sing ndi, Mas? Wis aku kaget sih mulai kok dhuwur mek kang ngisor. Yang mana yang berdebar, Mas?
Pertama yuk kene. Yang sini, Mas. Heeh. Tak rungokne, Mas. Duk duk duk. Oh iya, Mas. Berdebar, Mas, jantungmu, Mas. Heeh. Kayak bergerak ke bawah. Ke bawah, Mas. Heeh. Tak rungokne, Mas. Duk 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 duk. Iya loh, Mas. Kayak Banter loh, Mas. wah, ini kayak ke bawah. Gambar mana? Biasa tak rungokne, Mas. Kok sewa kok ter ta? Sing kula takoki sing piye kuwi kadane? Ora apa-apa, ora apa-apa. Yo lanjut. Halus manis merak hati. Mas Komeng, Iya diajeng. apakah kamu benar-benar mencintaiku? Wis ora usah mok takono meneh. Nang atiku ora ono wanita liya kejaba sliramu wong ayu. Wah, Saestu jan Mas. kaya Iya, iya. Sinta karo Dasamuka. Semuka buta. Lah arep kaya ngono arep Rama Wijaya ndelok raine apa ya cocok. Aku ya tuku topeng. Wah, dagelan Rai Naga. Tapi kan gak nyembur. Hah? Naga tapi ra nyembur. Sing penting duwe kelamin, Mas. Iya. Kok ngono meneh. Awijian. Yo, pancen kuwi penting ku kegiatan awake dhewe. Kaya sampean Pak Minto sinden-sinden prayoga ki obate ya siji ya ming kuwi nek mbacut Nggih. tombo ben gak kesel ku ya kuwi. Iya. Nek ora ngono kuwi ya. Ya ora mek awake dhewe tok, Mas. Lah Sing rawuh kabeh. Lah. Jadi abang nyambut gawe iki apa to? Lah. Lah, Jenengan tasik normal to, Mas? Normal kok piye to kok iso. Wis kaya ngene iki. ya sik ngerti dhuwit to. Lho. Iku tepake kok iso ya isih paham. Nah. Yo. Wis selingkuh. Kaget aku. Kagetmu ki lho telat kok kaget lho. Aku pirang-pirang dino kagetku telat kok. Kamu gak kaget tidak kok kenapa telat? Kelainan berarti. Ora. Duh. Yo kaget aku. Biasane mak lap ngono. Pecah. Berarti Mas ora patek anu lho, Mas. Oh iya, aku sehat dhewe ya tadi. Lewat jam 12 sehat pisan. Ambu apa to baru? Kowe dhewe. Kok kaya tau ngerti? Goleki Beli sapa? si kotang. Podang. Kotang. Oh, Podang. podang. Biyen kotang. Biyen, saiki kotang wis Utang wis tak delikne. Nah, nggih. Podang jenang. Sabar ya diajeng. Enggak apa-apa, Mas. Mas, aku pengen lho, Mas, mbok tumbaske kalung. Sampean njaluk kalung piye sing Heeh. piye? Kalung sing enek mutiarane lho, Mas. Dadi tanggane dhewe kuwi ben iri. Tenang besok bakal tak tumbaso gelang kalung emas kira-kira bobote 187 gram. Ra yo kangelan nek oke-oke ngono kuwi. Lah wong mampu kok padane Oh wong iya, wong larat. sugih ya, Mas. Wong sugih. Ngono Iki kuwi sak urunge nikah wis tak persiapno perhiasan. Apa? apa? Kalung tak gawene dhewe ora Apa? banjur. Tak guntingno dadi karet. Kok sia-sia karo bojone. Hebat. Mas, aku tumbasno mobil, Mas. Sampean njaluk mobil Pengen apa mobil saya? Pajero. Aja Pajero kemurahan sing mahal meneh. Alpat-alpat sanduwure, Mas. Ambulan. Tak tumbaso telu, oke? Heeh, makasih ya, Mas. Romantis sing karo bojoku niki lho, Mas. Iya. Mas, Nggih, mobil. mobil. Lah nang cicilan biterung lunas lho kok Makane mobil. numpak mobil lho, Mas. Alas iki nganggo mobil desa lho ya, sing enek tulisane layanan masyarakat iki lho. Kok enek wiyu-wiyune. Lah apa ya penak mesti nang gawe kuwi Iya, iya, pribadi Pak. tanggane. Iya yo kok tak rental ya. Sampean nek mam pengen mam apa saya? Aku pengen makan burger, Mas. Burger. Heeh, sing Pakai enek itu. sayure kerut-kerut. Ana dagingnya gede. Enek dagingnya, terus eneng Burger iki tumpuk-tumpuk lho. Iya. Wis seruh. Lah iya. Tumpuk-tumpuk. Ora dagingnya. Ora wis seruh kene kok. Kulino to, Mas. Lah iya. Mas, ibu. Terus ke? Kono wis ngomong. Kene wis arep njaluk mangan, mangan apa? spaghetti. Spaghetti. Spaghetti apa tadi? Sing mie kuwi lho sing. Oh, sedih betul. Iya, aku nggih saka mie sedap ya. Di gawe dhewe. Tapi kan padha karo. Ning ndak oleh lho mangan mie ini ndak oleh lho.
Nek telu lho sing ndak oleh dipangan mi. Mi napa? Mi halal. Mi napa? Mi jadi bojone kancane. Nggih. Iya ora kena. Nggih. Mi suwi mara tuwa ya ora kena. Nggih, lah sing ketiga Pikiran dhewe. Yo tembange. kok gawe penasaran. Tiba bunga hatiku nyanding bisa dadi